Alhamdulillah pun niki golek ilmu Mas, turi-turi putih ditandur ing kebon agung. Kok Mbah Wali ndelalah gawe tembang kok ya turi-turi putih nggih Pak. Kok ora turi-turi ireng? Apa turi-turi abang apa coklat apa ijo? Mboten. Mergo warna putih niku warna paling istimewa. Ngantos istimewane warna putih disunahke kalian Kanjeng. Napa enten wong sedo kok dibungkus batik? Najan sakniki 2 Oktober memperingati hari batik nasional. Wong umroh niku mboten enten kanggo tawaf kok apa kain ihram kok ireng mboten enten. Putih niku napa? Warna paling suci. Merganipun napa Pak? Abang, ijo, ireng, kuning, biru, coklat niku iso luntur, ning nek putih mboten saged luntur, ning gampang kelunturan. Dalem. Oh diputus. Sik nang, sik. Kusik. Satria gongso begegeh ngene men ketok kok. Sok dijeki barang-barang kok. Siap. Ya. Tahu. Nang Wonosobo tahu kok ora ngetokake wong. Ning lha kok penduduk ora kiye genti. Nggih. Sing asli niki nggih. Nggih ora jenenge Mas. Oh nggih, wis tahu kok nyorak pangling kok masih gawan kotak to. Wah nggih cikal bakal to. Wah nggih. Turi-turi putih niku ora iso luntur ning gampang kelunturan. Napa niku kulu maulidin juladu ala fitrah. Bayi lahir dalam keadaan suci, mbuh gedene engko dadi apa tergantung pripun tiang sepah anginipun murui paring panggulawentah dateng anak. Nikilah tugase wong tua awit sak menika ngupakara anak. Mergo napa Pak? Nek wong tuwa nglairke anak mesti pengen weruh uripe anak, pengen ngerti gedene anak, pengen ngerti suksese anak. Nek anak ngrumati wong tuwa sing darep-arep matine lho nggih wong tuwa mangan enake kelingan anak nggih Pak De. Lah Kakung nambung antek nuwun sewu kados Mbah Kakung ngantos sesepuh kadang ngeten tetep anake madang purung makmu. Lha kadang ta putune demen niku wong tuwa Pak. Anak-anak kula iki wingi diundang ngaji teng Hotel Artos Magelang. Walah lih menawi napa lih menawi makman ku ora umum. Juan kula ki teko mangan walul ora kelingan mboke karo Pak nang omah barang jajal. Lah kok ngono kiai nine. Niku lah wong tuwa. Wo apa-apa kanggo anak. Ngantek bodo sing ora tuku apa-apa. Jawa. Anu Pak majeng mriki nyesek mawon Pak. Nggih. Kersane Jawa nggih sing ngakon pengiran kok nggih Pak. Marai subur tanduran Allahumma. Nek kekerepen ya sing meme mbako mesakake. Nggih. Pun. Mas, sone Mas diamankan. Oke, ya. Apik. Pertahankan. Sound systemnya asmane dong, Mas. Fast audio sound system. Oh ya. Dongake paringi laris. Kula ki seneng ndongake tukang musik, tukang sound paringi. Nggih. Tukang Oh nggih ta? Endi? Oh niki. Oh, tukang kratak barang ki saiki. Ayo ora apa Mas menawa sok ben Gusti wong ngersake sampeyan dadi bos kratak apa ngerti. Lur dalan rezeki kok ndak ketampon. Ki nek mula Satria Gongso iki cekatan, Pak. Entengan. Oh langsung benek-benek iki ditutupi. Nek ora terus iki Satria Gongso ora mungkin nak ngono ki barang. Ya mesake orsene asine iki mesake orsene barang. Wah larang regane. Pun turi-turi putih ora iso luntur ning gampang kelunturan. Nikilah anak ngadepi zaman milenial kados sak menika, zamane jare zaman kemajuan. Wong ki nek kemajuan malah mboten sae. Contone teng lampu abang ijo nika kok nerak garis marka niku mergo kemajuan. Ngerti-ngerti ya Mas, bayar pajak dendane enten teng niku Pak, mergo kemajuan niku ora apik kemajuan zaman kemajuan ning nek kantek kemajuan nggih dadine mboten sae. Ditandur teng Kebon Agung. Kebon Agung niku nggih napa? Nggih papan-papan kagem pados ilmu, mliginipun sekolahan.
luwih langkung-langkung ting pondok pesantren aliyah diniyah TPQ anak niku men saged sekolahe ya pinter ngajine ingkang baken Mas Susanto kalih garwa dalah ingkang para rawuh anak wayahe sekolah nggih ken sekolah anak wayahe ngaos nggih ken ngaos mbuh pinter mbuh bodho sing penting empun berusaha wis sekolah empun ngaos innallaha yaghalu kula alimin bi umuri dunya Allah paling boten remen mirsani kawulane sing mudhek mulek perkara urusan dunya ning jahilin fi umril akhirah bodho banget perkara akhirat mulane dunyane kecekel akhirat nggih kecekel nek ngandikanipun para ngalim dunya dioyak akhirat ora melu kok ngoyak akhirat dunya insyaallah nderek bab napa kula panjenengan gesang wonten ing alam berbrayan menika nggih ora singlar ya kudu duwe bondo duwe donya kagem sarana ibadah njur mangke sakniki Mas Susanto gek ndongake anak kekalih Pak Kaum gek ndongake putune, Mbah Kakung ndongake putune, bapak-bapak ndongake anake. Jebul ana mangsane yen wis tekan titi mangsane hanekani wong tuwa saiki ndongake anak ning suatu saat sok wancinipun dugi wong tuwa nggih butuh dongane anak. Nggih Pak nggih. Nggih bener wong sedo niku nggo ngamali dhewe-dhewe. Ning Kanjeng Nabi dawuh idza matabnu adam ing qata anhu amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yungtafa bi awaladin sholihin yatulah anak putu Adam lamun tawis sedo pedhot sedaya amalipun kejaba tigang perkawis siji sedekah jariyah loro ngelmu sing manfaat telu anak sing ndongake marang wong tuwa aja nganti wong tuwa sampun wonten alam bariyah siji wae nono sing kirim kados ngoten sambate wong ting alam bariyah Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib ya Allah mbok nyuwun kula urip sedina mawon ting dusun pengkol kula tak salat tak sedekah tak ngibadah kados ngeten rasane wonten ing alam bariyah suram-suram dewangkara kingkin halir mangus kang layon den yo ilang kang memanisi wadananira layu kumel kujam harah nyomaratani kados ngoten sambate wong ting alam bariyah bengak-bengok gembar-gembor setiap detik waktu saat mung njaluk bali getuni dosa kang wis liwat kadaluwarsa urut nalika nyawa uncat saka raga urung nganti tobat ning wis katekan titi mangsane udan tangis tiap dina dados Jawi niku jan sekeco nggih Pak tata kramane ya oleh agemane ya jangkep do ngagem bangkon kabeh blangkon iki gamblangke lelakon nggih Pak nek urung gamblang lak kon takon nek Mbah Kakung lak ngasami ngagem peci mepet kalih sing maha suci tatmainul qulubuhum ala bidzikrillah eling dateng Gusti Gusti lai nger enten cerita anak ngunggahke swarga wong tuwa dalem enten cariyos pandu swarga sinten ingkang saged nginggahaken ingkang Rama wonten ing kas swarga jati swarga langgeng kas nur kastuba manik mung sinten Bratasena Semar kakekku pripun Gus mau bengi aku anggone turu nyumpena perkara sing ora patek tak senengi ati jenengan nyumpena napa Gus aku weruh babu kuntilan Rama Pandhu Dewanata ana ing kawah Candra Dimuka diobong geni aku ora trima
Menawi panjenengan badhe ngertos kados ngoten lempahipun ingkang Rama lan Ibu, monggo kula aturi mangsuk minggah wonten ing Ngundarandir Bawana matur dhateng Sang Hyang Bathara Guru. Yo Kakek Semar, ayo dereke aku. Lang driya mangungkung kanduhan rimang ler lengo kang tanpa kandhen. Sembareka den prayitna semuri sing balik Tityani Gandayani. Mareka den prayitna semuri ris eka balik Tityani Gandayani mustika purnama sasi hum wilah ngawigna mastu nama sidam sekaring bawana nger titah ulun Joko Kendil Joko Kendil Guru kakekku Bratasena ora katimbalan mangayen sowan ana ing ngarsa ulun ya gene kita wani munggah ning kayangan Jungkring Saloka ana karep apa? Aku pengen takon marang guru kakekku. Takon apa Bratasena? Perkenjong Pak Pangwarudayang ditekon wong. Adi guru nyuwun dawuh menika Bratasena minggah wonten ing kayangan Suralaya. Aku tekan Semar. Wonten apa Gus? Aku mung pengen takon, mau bengi aku ngimpi aku pirsa marang bapakku Pandulan Ibabu Kunti ning kayangan apa ning kawah Candra Dimuka apa sak tenane. Titah ulun Nger Bratasena anane keng ibu lan Pandu Dewanata lan ibu ning kawah Candra Dimuka. Najan to bapak lan mbokmu iku Ratu Gung Binetara adil berbudi bawa leksana ning jamake manungsa. Al insanu mahalul khata' wa nisyan. Manungsa niku mboten ninggal salah ninggal lali. Ya kadang salah kadang lali. Ibumu lan bapakmu Pandu Dewanata tau duwe dosa. Jemparing rupane kidang menjangan yaiku kang kadadian saka Begawan Kimindama. Mula senajan to kaya ngapa bapakmu uga iso nyemplung ning kawah Candra, banjur kepiye aku iso nyegur ning kawah Candra dikon nulungi. Wis sewang-sewang yang nger tak dongakake muga iso ngentasake Kang Rama. Yo nyuwun pamit. Yen lamening kalon lan jalapan damuncar tinon lir kegunang surem sorote tan padang kasolan.
cuplikan sekedhik jebul anak niku iso ngunggahke swarga wong tuwa anak iso nyafaati wong tuwa enten ceriyos wong tuwa sampun manggen wonten ing kasuwargan langgeng ingkang putra manggen wonten ing juranging kasengsaran rupane neraka sidang pun temokaken saking para dewa para jawata sidang rapat paripurna ning ora amuk-amukan wong dewa kok beda nek dewa saiki do amuk-amukan kumpulan barangnya nggih niku jebule mbokne dipakne takoni Kang yu sampeyan kok nang swarga anake sampeyan kok nang neraka piye nang kowe iso nang neraka nggih malaikat kula mbiyen jaman nang donya ora tau dikon ngaji kon sekolah ora tau culke sak karepe dhewe apa dikandani ora tahu apa bener Kang Mbok iya niku pancen salah kula malaikat iso mawon anak nglorot wong tua saking swarga nyemplung ting jurang neraka mergo anak mboten dipun dalanke ting dalaning agama walaupun zaman wis tuwa akeh godha akeh coba nanging putra aja nganti do durhaka walaupun zaman wis tuwa akeh coba akeh godha nanging putra ajarana tuntunan agama muga-muga putra kita dadi mulya Allahumma pinter ngaji bisa ndongakno wong tuwa Allahumma amin ndongake wong tuwa termasuk napa putra wayah nembe wonten pondok pesantren wonten sekolah nikilah investasi seorang wong tuwa mula tinggalane anak tinggalane wong sedo apa tinggalane wong sedo enten telu sedekah jare kulo makrufin sedekah perbuatan bagus niku diganjar kodene wong sedekah sedekah jariyah ngilmu sing manfaat niku napa Mbah Kakung meling dateng putu nang nek nandur sledri ki ngene iki lho nek ngrumat lombok ki ngene iki niku kok dilampahi ingkang wayah lampahi ingkang putra ngantek benjang penjan sedo kok niku jeh dilakoni jenengan wenang setiap dina nampa ganjaran mergo ngamali jeh lakoni Allahumma nah dadi ngilmu mboten kedah ngilmu agama to Mak ilmu pertanian, peternakan, perondoan, permusikan, musik, permusikan. Niku nggih ngilmu, mula ngilmu niku kelakone kanthi laku. Lekam lo ditandur ting kebon agung pundi? Sekolahan pondok pesantren. Ditandur ning kebon agung Cemlorot. Lah niki kata-kata Cemlorot napa ngertos Pak? Putra wayah jenengan putra ingkang sakniki nembe wonten pondok pesantren nembe sekolah sapa ngerti mangke maju-maju ning jaman iso dadi bupati Magelang Allahumma sapa ngerti nggih Pak jengkol kok jengkol pingkol kok ana sing dadi pejabat pengpengan enten dadi mbah yai kondang inilah wong tua nembe berjuang ngeten nggih Allahumma termasuk Mas Susanto adalah ibu Qoriah terus Mas rasah samar bondo sak dirham sing geng ragati anak golek ngilmu cuk bakal diijoli emas sak gunung Uhud Allahumma niku ping telu sinten anak sing ndongake karo wong tu mula enten to Pak wong tua matur ngeten wah nek anake nyong ora sekolah luweh ora ngaji ya luweh penting iso nandur kubis karo onclang ya aja ngoten Pak sampeyan jan kula jan mboten enten sak ndongake sapa nggih Pak wah nek nyong ra ono anjuk tulung karo tangga ki ora pethek gelem ndongake paling ya tekan 7 dina bar 7 dina ya wegah ndongake nek paling nek 40 ya Pak nek dundang ora mungkin to Pak ora mungkin ndongane bedane anak solih lan solihah Mas jam 5:30 kurang ayo diparingi donga tolak balak muga-muga Mas Susanto dalam Mbah Kaum pinaringan sehat waras panjang yuswa ingkang sama rawuh pingin selamat dunia kubur akhirat putri ingkang dipun cukur gombake muga-muga rahayu ora tukul meneh muga-muga diparingi bunduriah ingkang solihah Mas Susanto sak keluarga gampang lih golek pangupa jiwa ora suwe pengajian kaya ngene gedene daleme yo apik ora suwe lek iso tindak umroh nyang Mekah lan Madinah mliginipun satriya gongso sak kanca tambah barokah tambah laris ora suwe yo iso sowan nang Masjidil Haram Allahumma amin dados
Gusti kang Maha Welas pun barokai pun udaneni hajat perlunipun Pak Susanto Pak Sutomo galah keluarga nggih nyohol nggih cukur gombak nggih tasakuran lare sedaya ingkang kagem sarana menika Gusti penyan lintu langkung kathah mayu-ewu mayuta-yuta satemah Mas Susanto adalah Bapak Sutomo tansah ginanjar rahayu kalis ing sambikala berkah kang den arah widodo kang sinedya satemah Pak Mas Susanto adalah ingkang rama tansah dados panutanipun omah-omah. Risang kapirang urinang kol kinempit kelempit dusang retnaning sawana yo si tukang lalang ati yo si tukang kudu gering yo si tukang nesing tias Dakang amoropo tumagi manunggaling kawula Gusti krentek ati bakal tumagi mugi ingsun tanpa piranti Anduluri Mas Susanto yang sak keluarga Anjanggung miak langning kalang swanggara panda muncar dinon berkekunang surem sorote tan padang kasolan kasolan pajaring purnaming gegono dasaring mangsa ketiga den prayitna lakuning ngreki marga satrunira si iblis kekiter ngubengi jagat Satria tata sempada wiratama katon sewu kartika ayo kalasipa kataman wayo kalasipa kataman wayo santai mbek goleki. Santai pokoke. Wong lek ngasar setengah 5 pas nggih, Pak, ngasar nggih. Ilahing ngawi gena mastuna masidam saring bawana ngata bagama nyaya jadapa lawasata daparacanaha duh Gusti kang anyipta jagat Gusti Mahanasa Gusti ndat kang anguripi saking para titah
pun seksenipun barokahipun duluri Mas Susanto adalah Bapak Sutomo sak putrah keluarga kula wangsa nggih ngadani adicara mijilipun ingkang putra mijil putri ugi tasakulan cukur gombak ugi hol birul walid den dhateng sedaya para simbah ingkang sampun murut kasedan jati jinempon ing maruta tindak miyambak mapan ing swarga nur kastuba manik swarga langgeng husnul khotimah satemah Mas Susanto adalah mbah kaum tansah kinanjar rahayu wilujeng kalih ing sambi kala berkah kang den arah rahayu kang tinemu gagah kang jenangkah slamet saking ribet ingkang sama rawuh sonten menika pinan sehat waras panjang yuswa duriyah solih solihah keluarga mawaddah warahmah beto sakinah satemah balak boten tumomo wonten keluarga Mas Susanto dalam mbah kaum mliginipun wonten ing dusun Pengkol Ngawangga balak sekawitan balingitan saka kidul baling kidul saka kulon baling kulon saka lor baling arup balak ngarep ngisor dhuwur ngarep buri kiwa tengen kasinungan dening para dewane sinek senen para nabi lan para wali para pepundhen lan para luhur kiblat papat lima pancer kang ngamping-ngampingi anduluri hajatipun Mas Susanto sak keluarga adalah keluarga agung dusun Pengkol ingkang Semerawuh. Mugi kanthi sarana nenuwun wonten ing sonten menika anjalari Mas Susanto adalah sak keluarga menang nampi kanugrahaning Gusti arupi tambah barokah rejeki, barokah ilmu, barokah duriyah. Ugi ingkang Semerawuh sedaya tetaneman wonten ing dusun Pengkol ijo royo-royo subur makmur manggihi regi ingkang awis anjalari warga Pengkol sak kiwa tengene dadi janmu ingkang netepi darmaning urip netepi klumrahaning urip Pengkol Ngawangga kaliyan Krik Kadipaten Magelang Baldatun Thaibatun Warabun Ghafur. Diprenggake becik wis mungkin sesek-pun mboten apa ya oleh agamane oleh sak jawine nggih Pak wis mugi-mugi sehat panjang yuswa kapan-kapan pinanggih melih pun karo tengah jam niki badhe sowan dhateng Kaloran dados dumdul oleh kono oleh kene nggih Pak nggih senggo sareng-sareng nyuwun dhateng Gusti Kang Maha Nasa mugi-mugi mboten pepanggihan wonten ing Pengkol mawon sanes wedal saged pepanggihan teng makomipun Kanjeng Nabi. Wa ala niyati hajat bi qabul wal ijabah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal khotoya rabbi a'udzubillahi minasyaitonir rajim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wal awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan dzakirin hamdan arifin hamdan na'im hamdan ya'afini amma huika fi mazidah ya rabbana lakal hamd kam yang bagali jalalika wajhika wa adim sultanik. Allahumma shalli wa sallim Muhammadan salatan tunjina biha min jamil awali wa taqlan jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfana bindaka 'alal darajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah quds biati khalaqil ladzi adrikni. Allahumma ya hayyu ya qayyum hamim Allahumma ya qahhar ya jabbar alif lam Allahumma ya muhaimin ya salam alif lam Allahumma ya barakatil fadilah wa adamul mubin wa syiril mubin wa darakatul alam wa syirul barakah haqul yakin wa bi hajati ya Allah kesempatan hajatipun Pak Susanto telah Pak Sutomo yang sak keluarga
mliginipun ugi warga ageng pingkol ingkang sama rawuh nur syafa Allah maka fa'in syad manjad haikal fadlan wa birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum Allahumma anzil rahmatan wa maghfiratan ala ahli kubur min la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah rabbi habli minas sholihin rabbi habli minas sholihin rabbi habli minas sholihin Allahumma hasil maqasidana wa maqasidana wa maqasid dunya wa rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Allahumma shfa'na wal bala wal wabai wal qati jam amrati wal mautin fusati wa jam fitani malayak syifu ghairuk Allahumma ingkana rizki ya Allah Pak Susanto yang sak keluarga Allahumma ingkana rizki ya Allah ingkang sama rawuh Allahumma ingkana rizki sedaya ingkang wonten mriki ya Allah Allahumma ingkana rizki fis sama'i fa'anzilhu wa ingkana fil ardi fa'akhir wa namasyan fasya wa ingkana haraman fa'abatan fa'ngaribu Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu may yasha'u wa huwal qawli satriya gongso campur sari Allahumma inna nas'aluka aslamatan fi dinina wa afiatan fil jasadina wa jiyatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa barakatan fi rizqina wa barakatan fi rizqina taubatan qoblal mautina wa rahmatan dalam mautina wal maghfiratan ba'dal mautina Allahumma hawin alaina fi syakaratil mautina wa najatha minan nar wal akhwa idal hisab hasbi min shalil mubi hajatina ngotobo gomo nyoyo jodo polo wasyata korajanaha Rabbana ba'da hadaina wa hab lana innaka antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin saking para rawuh Bapak Ibu Mbah Kakung Mbah Putri mekaten semanten kekirangan kelepatan S7 ing kula pribadi sekirang ing seserepan dene wonten leresipun yaktos pitedah saking Allah taala mugi Pak Susanto telah Mbah kaum tiyang sak keluarga ugi warga masyarakat ingkang semerawuh kersa medhah tangguling samudra nyempyakaken Syekh tirtane pangapura dhateng jasad kula sak kanca sak sireping hastungkara mandhapipun pepeling dhateng Kang Maha Agung hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.